Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bangga. Bangga kok bangga. Bangga. Dene aku minangka dadi pangareping Desa Karangkadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karangkadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya lan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup.